Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Ramadan wulane teka, wektune nglakoni poso. Ramadan wektune poso kanggo umat Islam sedaya. Iku dawuhe Gusti Allah ingkang Maha Kuwasa. Iku dawuhe Gusti Allah ingkang Maha Kuwasa. Ramadan iku wektune padha sahur saben dina. Sadurunge salat subuh aja nganti ditinggalno. Ramadan rutin ke ngaji, padha zikir sholawatan, tadarusan maca Quran ing wektu bengi lan awan. Mugi-mugi Gusti Allah paring kita kekuatan. Mugi-mugi Gusti Allah paring kita karidhonan. Mugi-mugi Gusti Allah paring kita kekuatan. Mugi-mugi Gusti Allah paring kita karidhonan.